Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idzal labtaghaw ila dzil arsy sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Yusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Innahu kana haliman ghafura. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar sing musyrikin lan. Lauka nama Abu Alihasun. Laukana diparil ana, diandekan ana iku ma'ahu sertane Allah. Allahi tegese sertane Allah. Sapa sing ana alihatun sapa pira-pira pangeran. Kama takuluna kaya oleh ngucap sira kabeh. Kama yakuluna kaya oleh ngucap sapa wong akeh. Idzan nalikane mengkono lapta yektine golek. Lapta yektine golek sapa aliha. Goleki to laku tegese goleki sapa aliha ilahil arsy. Maring pangeran kang duweni arsy. Ilahil arsy maring pangeran kang duweni arsy. Allah tegese Allah. Goleki sabilan ing dalan supaya mateni, sabilan ing dalan untuk membunuh. Manane liuqatilu supaya mateni sapa aliha. Hu ing dil arsy, hu ing dal arsy sing pangeran sing duweni arsy. Subhanahu wa ta'ala Allah tanjane lan bersana lagu maring Allah wa ta'ala nuhur Allah. Amat sing perkara yaku nang mudhun ngucap sapa ngajeng minasyraka sanging pira-pira sekutonan. Puluhan kelawan teluhuran kafiron kang agung. Tusabbihu maca tasbih lagu maring Allah. Tunajihu tegese bersihna kuwi Allah. Apa asamawati pira-pira langit asapku kang iku wal ardulan. Wa man lan wong fihina kang ing dalem samawatan arep. Wa min syai'in ora ana te perkara kuwae min syai'in makhlukati sing boro makhluk. Ora ana perkara kuwae la yusabbihu kecuali maca tasbih apa syai' mutafisan hale nggone hamdi lan muji Allah. Ya kulo tegese ngucap syai' subhanallah wa bihamdi. Kelan muji Allah bihamdi lan muji Allah. Subhanallah lan muji Allah. Kelawan muji Allah bihamdi lan muji Allah. Wala kila tafqahuna tafina ora memahami sira kabeh tafkamu lan tegese ora memahami sira kabeh tasbih kagum ing tasbih para makhluk utawa tasbih samawat lan arep lan kabeh li anahu karena sak temne tasbih kagum karena tasbih para makhluk iku lesa ora ana tasbih kagum iku biduwatikum kelawan bahasa sira kabeh inna sak temne wa ta'ala iku kana ana sapa wa kalimal yudas sing aris sing menunda nyiksa hak. Ya kulo nak manani aris hawa kurang or akeh nyepurane. Saya pulang ke ajil pun sekirane ora menyegerakan sapa apa, ora kesusu sapa apa kemeng sira kabeh bila aku berarti kelawan nyiksa. Wa idza qara'ta lan nalikane maca sira Muhammad Al-Qur'an ing Qur'an. Ja'alna mongko gawe ingsun benaka antarane sira Muhammad wa bainal ladina lan antarane wong akeh layu miruna kang ora padha iman sapa ladina bil akhirati. Ingsun gawe hijab dan siji hijab, siji tutup. Hijab masturan kang ora ketok, manane satiran kang nutupi lakang maring sira andum saking kufar. Para yarona mung ora ningali sapa kufar kae sira. Nazalat umrono apa iki dawuh iman ing dalem wong aroda kang arep sapa man al-fatka ing mateni utawa ing mencekik mateni bi ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waja'alna lan gawe sapa ingsun ala kulubi mengatasi pira-pira atine kufar akinatan ing pira-pira tutup kasiatan ing pira-pira tutup. Wong-wong kafir itu nak memahami Quran tak tutup. Ayat kuwi ento memahami sapa kufar ing Quran. Min ayyakan sanging ento memahami sapa kufar Al-Qur'an ing Quran. Fala yafamu namung ora paham sapa kufar ing Quran. Wa fi adanihim lan tak gawe ing dalam kuping-kuping kufar wakron ing sumpel yaitu namane sumpel ing tutup. Tikolan tegese tutup. Pala semau namung ora padha krungu sapa kufar ing Quran.
Wa idza dzakarta lan nalikane eling sira rabbaka ing pangeran sira fil Qur'an ing dalam Qur'an wahdahu hari sijine apa. Walau mongko mungur mengu sapa kufar ala adbari ing atase pira-pira dubur-dubure kufar. Ing atase pira-pira sisi gurine kufar adbar. Nufuran kelar mlayu andu saking kota. Nahnu tengsun apa wa alamu iku pirsa. Dimakan perkara ya sangguna kang padha rungono sapa kufar di iklan. Manane bisa babi iklan sebab mayat sangguna minal rusi saking ngenyek. Atau minal rusi saking ngenyek. Idyas sangguna nalikane padha rungono sapa kufar ile kamaring sira-sira ataka ing watanan sira Muhammad. Wa idrum lan nalikane te kufar guna dua iku bisian. Manane ya tanah jona iku bisian sapa kufar bena mantaran kufar. Ya tahaddatsu nanti omong-omongan sapa kufar. Idyaku badalun iskop ya kulo ngucap sapa dolim munafiro wong dolim kita nasi ing dalem munaje wong dolim intat tabiuna illa rasulullah maksud ora ana sira kabeh mata tabiuna iki ora ana sira kabeh illa rasulan kecuali wong lanang maksuran kang den sikir maksuan tegese ingkang den tipu maksuan ingkang kalindik utawa ingkang den kalahno ala akli ing atase akale rajul wong sing akale awaras. Kala dawuh sapa wa ta'ala unzur ke fadore sula kalam. Unzur angen-angen sira Muhammad ke hale koyo apa dhewe gawe sapa para kawan sira alam kala ing pira-pira contoh. Utawa pira-pira tamsil, pira-pira fonis gitu lho tani iki men fonis nabi difonis bil maksuri lan dianggap wong sing kena sihir. Walka ini lan dianggap nabi ku dukun. Pasal ini lan nabi dianggap tukang penyair. Fadollu fala yastatiun. Fadollu mongko padha sesat sapa kufar. Bidalika kan mongko-mongko kabeh ane budak sing petunjuk. Fala yastatiun mongko ora kuwasa sapa kufar tabilan sing tok dalam kebenaran. Ori kon tegese dalan ilahi maring hak utawa ilahi maring barang sing utawa ilahi maring al-huda ilal haq. Wa qalu lan padha komentar sapa kufar mungkire nak areng ingkari kabeh bati maring kebangkitan sapa kufar. Oleh ngucap kufar ini, aiza kunna idoman. Aiza kuna ana nalikane te ana kita iku idoman pira-pira balung, warfatan lan pira-pira balung sing ajur. Nak kita wis dadi balung sing ajur, inna ana te kita lama kudu bakal tentang ana kita kon kelawan penciptaan jadi dan kang ayat. Pengucapan sira Muhammad lagu maring kufar, kuno hijaratan aw hadida. Kuno ana sira kabeh hijaratan iku watu, aw hadidan utawa wesi. Awalkon utawa dadi makhluk. Mimma saking apa wae yak guru kang berat apa mak, kang mukhal apa mak, kang mustahil apa mak bisudurikum ing dalem ati sira kabeh. Manan yak dumu ingkang gedhe apa mak angkaburi hayati saking nampa keuripan. Padlan luwe ane dido saking balung warufati lan barang jenis ajur. Pala buta mongko tanpa ora min ijazah ruji saking gawe roh iku ing dalem sira kabeh. Fasaya kulo nang bakal bali bakal komentar sapa kufar mayu iduna. Manute sapa yu ibu iso balekna sapa mana ing kita ila hayati maring urip. Kul ngucap sira Muhammad allazi fatarakum awwalan. Allazi kudat fatara kang gawe sapa lagi kuming sira kabeh. Kala kang gawe sapa lagi kuming sira kabeh awalan maroten ing kawitane keadaan kawitane timbang. Walam takun lan ora ana sira kabeh sian perkara wae. Di anal kodiro karena tak temen dat sing kuwasa alat badi ing atase ngawiti ku mesti kodirimu dat sing kuwasa alali adati ing atase balen bal iya bale utai adayu ahwan iku luwih gampang ketika wong kafir dijawab nak Allah ku dat sing mampu nangekno saking kubur wong kafir pasayu hiduna mongko bakal gedek-gedekna sapa kufar yu harikuna tegese menggeleng-gelengkan sapa kufar ilai kamaring sira usarum ing das-dase kufar. Ta'ajuban krana garwa, krana nganggep aneh. Kaya kuno lanang ucap sapa kufar istizaan kelaminnya. Mata iku kapan gua utawi saat ayu bakut. Mas munamuni tani sangka kuburan iku kapan munamuni tok jare wong kabeh. Kulo ngucap sira Muhammad asa menawa-menawa. Apa ayakuna entono faat ana iku qoriban iku para qoriban iku para. Ya mayat hukum dalam dinani ngundang-undang sapa Allah kuming sira kabeh. Yunadi tegese ngundang sapa Allah sira kabeh menawa kuburi sanging kubur. Ala lisan Israfil ing atase lisan Israfil. Ketika Israfil wis niup trompet, patas tajibuna mongko gembruduk sira kabeh, nyembadani sira kabeh. Patuji guna mongko nyembadani sira kabeh dakwah tahu ing
ajak-ajake Israfil atau panggilan Israfil nang kubur sanging kubur. Bihamdihi lan pujian ing Allah, diambil tegese kelan tente Allah. Wakil lan den dawa kenapa ngene walahul hamd lan duwe Allah syaratan alhamdulillah. Wa tazununa lan nyangka sira kabeh illa fitum illa qalila. Orang meneng sira kabeh di dunya ing dalam dunya illa qalilan kecuali sithik. Nganggep urip ning donya sithik lihau lima krana praharane perkara utawa krana destate perkara. Arona kang ningali sira, arona kang ningali sira. Boleh kalau terangkan di situ termasuk ayat-ayat hujjah. Kullau kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idza tulabtahu ila zil arsi sabila. Derenge kula mongko gimana terus. Akhir-akhir niki kula sinau malih tentang fadilah taklim, fadilah mulang. Kados kula kados para kiai kowe mulang. Saya yang sering sinau itu Ihya, karangannya Imam Ghazali, tapi untuk hadisnya karena kadang masalah itu kalau cek secara takhrij itu mengkonfirmasi hadis yang ada di Ihya dengan Al-Kutubus Sittah, kitab-kitab yang mutabar atau ahli hadis. Ini termasuk Bukhari, Muslim, Nasai, Abi Dawud, termasuk Ibnu Majah. Ngeten panjenengan niki mun kula niati saking dalem. Panjenengan tambah seneng golek ilmu. Suatu saat Rasulullah itu datang ke masjid. Di masjid beliau ada satu kelompok yang cara ibadah itu berdoa. Pokoknya donga, istighfar donga. Terus yang di pojok yang lain itu ngaji. Bakat halal haram, bakat hujjah ilmiah, bakat ya pokoknya ngaji. Terus kata Rasulullah ketika melihat dua kelompok itu, Nabi dawuh, "Kilal fariqaini ala khairin." Kamu-kamu itu baik semua. Cuma kelompok yang donga itu ya donga, pangeran karep yo disembadani, ra karep yo disembadani. Tapi nak sing ngaji iku mesti bener, ora urusan disembadani ta ora, tapi mesti napa? Karena mendiskusikan hukumnya Allah Subhanahu. Nabi itu ikut ngaji, ikut yang ngaji. Aku malah mesti bener. Karena itu tadi, ini penting kalau aturakan. Ibadah donga itu ya ibadah. Allah boleh ibadah, boleh. Tapi kalau mendiskusikan hukumnya Allah, belajar hukumnya Allah, pasti diridhoi. Karena kita mesti cinta, mesti mencintai Allah. Termasuk misalnya saya terangkan ayat ini. Bagaimana mungkin Allah gak ridho? Karena kita menerangkan hujjah, yang memperkokoh hujjah itu. Misalnya ini tentang ayat ini. Dulu cara berpikir orang kafir Arab ini mirip Cina. Artinya mirip Cina itu ada dewa hujan, dewa angin, dewa petir. Semua fungsi-fungsi alam ini ada dewanya sendiri. Sehingga ketika Rasulullah membawa konsep tauhid bahwa Tuhan itu satu, lakon sing nentokno alam raya itu nopo. Wong kafir itu gawok nganggep aneh. Sing diceritakan dengan Quran, aja alal alihata ilahau wahida innaha adalah syai'un ujah. Muhammad itu aneh. Wong urusan dunia pirang-pirang. Kok pangeranmu? Wong pangeran ku akeh ora. Kok pangeranmu? Makanya, andai kan sudah tidak ada orang alim, sudah tidak ada orang yang menerangkan ilmiah, teori ini lebih masuk akal. Bayangkan andai kan berjuta-juta tahun yang lalu sampai sekarang, dan orang dibombardir oleh pikiran urusan dunia akeh, kok pangeranmu? Wong pangeran akeh ora. Pemenang nakmu. Makanya Kanjeng Nabi bicara inna hadza la syai'un mujab. Pikiran Muhammad itu pikiran aneh, urusan akeh pangeran emo. Lalu Kanjeng Nabi diwarai pangeran, logika itu dibalik. Nak pangeran akeh, lakone akeh ini sifaten binaten. Idzal labtahu ila dil arsi sabila. Karena pasti ada kompetisi, perebutan siapa yang paling kuat. Paham ya? Makanya Nabi ini cerita-cerita Nabi ini penting kolaborasi. Ini namanya hujjah ilmiah. Begitu juga misalnya teori. Nabi ini bolak-balik kalah cara lahir. Mat, jarimu ana wong tani saka kubur.
buktekno sitok emang. Mbah tangekno Abdul Muthalib utawa Mbah Adnan tangekno. Wong malah Nabi Adam nganti saiki ora ono sing tangi. Angger Nabi yo cerita karek sedelok ora ber. Sitok emang tangekno apa? Sitok. Kok tak takokane, ajaranan bener tak? Loh coba andai kan tidak ada orang alim yang bisa menjelaskan itu, pasti kita akan ikut hujah itu, ikut kesesatan. Akhirnya kan Nabi ngendikan masalah iman itu sampai benar. Tapi soal masalah wong tangi sama kubur kon buktekno, sing duwe ide kowe buktekno kowe ngawin apa. Setelah itu dilogikakan kan masuk akal. Ide mengukur kebenaran Muhammad dengan nangekno wong mati kuwi idene wong kafir apa idene Nabi Muhammad? Idene wong kafir. Lu wong idene wong kafir kok dibeban ning Nabi Muhammad. Terus ketok wong kafir pecundang, wong kowe sing karep kok Nabi kok elok. Padha calon bupati ku yo pecundang. Ndekne sing dadi bupati kok kiyene kon ndonga, nek ora diponis ngobor. Paham iki? Ku pecundang, lan kula tak omong iku pecundang. Lho kok biasa disuani waktu itu, ngomong-ngomong nggih tenang kok. Pergi mengelak apa itu. Tapi itu lebih baik untuk mempertahankan keulamaan saya timbang aku ngalime ngene gara-gara ngopot, apa Gus Ba ngalim lah dungane. Malah artinya ulama saya ternodai oleh pecundang-pecundang yang seenaknya. Tapi ada di wong alim juga geman atau jadi dia. Dole, kalau orang loro nemen, kue dungani ramanci tetap mati, panjang tulisannya wes ajalis. Oh, jebule dungani Pak Yai ramanci, jebule tetap mati. Kalau kok rukin di rumah aku suka nganti lagi oke. Ya, mereka catatannya menurut apa? Ya, kalau mau mengajukan sama Allah, ampun diperparah itu. Paham ya? Ampun. Nah, setelah logika itu diutarakan, namanya al-hujjatul baligho. Terus kelihatan nanti orang kafir yang salah. Lah yo sing duwe ide ngukur kebenaran ambek wong mati ditangekno iku ide Anda. Kenapa yang suruh meraktekkan saya? Sing kepen dadi bupati itu Anda. Kenapa ngukur mogos orane korbane aku? Alam tamplek 200.000 ngel-ngel. Nah, kalau tak tentang, kalau termasuk kiai paling murah anak. Wah, kira calon itu semua itu. Wah, udah jelas. Bukan itu juga soal mengalim bergora. Tapi nama hukum tak jawab, tapi nak jutukan sana orang. Bahkan nak takut hukum atau ngalim tak jawab. Sampai ada seorang calon bupati takut pulau itu saja di sosial orang. Saya buat tenanan orang ada. Tentu aku tertarik, takut Amir itu tertarik. Timbang bocah bakat aku mati dari sini kok. Wong foto emono ora foto profesional. Ning timbang wong alim bakatane hukum halal. Nak dukun be paranormal bakatane ndongakno. Niku kudu jelas. Nanti sekarang banyak orang alim yang jatuh. Gara-gara nak jago ramandi terus dianggap dongane ngomong. Terus wong alimnya kadang lucu. Kejaran itu kan itu malah untuk tidur. Jadi sebetulnya makanya Rasulullah itu berkali-kali itu dungannya orang mandi, itu pengiran dijarah karena dunga mandi orang ukuran ke Nabi, orang ukuran ke Nabi ya. Ukuran kebenaran itu berdiri sendiri. Siji ditambah siji tetap loro, yang berdungan orang tetap siji tambah siji loro. Orang tambah dungan Lah mulane kan Nabi seneng wong mulang, mulane kula nak ibadah jelas. Pangeran wajib mbok suci. Kowe cocok tetep kalah mbek pangeran. Pangeran nakalan ku, misale gawe aku tetap bar iku dilebokno rokok. Ben nakalan lah udah nglebokno ben rokok. Kowe soleh lah iso ngatur awakmu dhewe, soleh kok pintu. Ini penting hujah ilmiah nopo penting. Karena yang menetapkan kebenaran itu berdiri sendiri. Mau loro ditambah loro tetep apa? Si orang sing ndongakno sik ora iso Al-Fatihah, ila loro ben papat, ora usah. Pokoke loro ben loro tetep pas. Mulane Nabi melok sing mulang, karena mesti ben. Lalu sampean wiridan tetap jam kula mulang mriki setengah jam. Ganjarane kan aku. Wis mesti.
Mergo dari Nabi kowe nak ndonga iku nak pengiran kersa nyembadai nak ora ya ora. Tapi nak mulang mesti. Sejak zaman iki, wong dulu anak kalan kabeh. Dungo semua mandi nganggo ismul azam diwaca. Sing mandi nak pas bar wudu sik. Sing mandi madhep kiblat. Terus dungo tenanan. Aku misalnya tetap lepak-lepok ngulang farun, faslun. Dia ora tau dulu. Emang dengan di wudu riyen madhep di kiblat. Sing marai sapa? Blok. Mana aneh royalti ini udah nggak aku, paham ya? Mulanya pulau ini terlalu tata juga Mustafa betul nasi. Sampai Mustafa tajud pulau untuk orang nopo. Nanti aku mau lo nggak macam itu kasih jelas. Mandala ala koin bahwa kapal ini sing jono ke api. Anu kode besing. Padahal pulau mulang kita tak foto-foto. Anu royalti pulau pendek. Semua kalau jarang bodoh ini karena ada kitabnya. Jelas, ada aturan main loh. Jadi Allah itu agamanya yang bisa nolong Allah itu hanya ulama. Karena ulama lain bisa melogika hujah. Lalu nanti di tanggal titian, kalau saking kulinane, jadi wong alim saking kulinane ini buat urusan sombong, tak habis binek. Gus, tidak tenang itu cerita Ka'bah. Yo Ka'bah yang terkenal di kaji. Yang gue tuah barang itu jenis Ka'bah. Makanya itu Ka'bah itu ketika Nabi Ibrahim bangun itu dari ini kitab tentang Ka'bah. Waktu ini dari berbagai jenis batu terbaik. Jadi gue Baitul Maqdis dijupuk kita, Gua Sur dijupuk kita, Gua Hira dijupuk. Dari berbagai batu tempat bersejarah itu dijupuk. Terus terakhir Hajar Aswad dijupuk ke Suwargo. Padahal kitab itu cerita. Sing jupuk ning Gusur malaikat sapa, jeneng malaikat Palestina, malaikat sapa, kok ora manusa malaikat kan. Jadi tak kok ambil lho iki tertakan. Niku gak tenang iki malaikat. Engko nang Nabi Ibrahim dhewe ngangkuti. Ya tak yo Islam dene ya Islam salate ya macam bulan biasa aku selatan. Tapi tak ada kurang aja. Lah kula ya bentuk. Belum pintu. Kok sing wangi Nabi Ibrahim jenenge malaikat. Masa sing wangi raimu di sini tetep nopo. Apa sakit? Wah, rasa sakit sih, protes. Nah, wong alim jawab kan. Wong itu yakin, seluruh dunia itu yakin, cek wong alim, wong bodoh, wong kafir, wong edan kabeh yakin. Ketika bumi digawe ana manusa ta ora ono. Dhisik di bumi manusa. Dhisik bumi. Sedunia ana manusa wis ana apa? Tentu sebelum ada manusia, bahasa Tuhan itu hanya satu. Aku ngongkon malaikat. Karena zaman itu manusia ada orang percaya Nabi Adam digawe panitiane malaikat percaya. Yaitu ketika Nabi Adam digawe dari cerita kitab-kitab kan diambil bumi sampai India. Lalu manusia kecenderungan itu joget terus bagian bumi ini kan putih. Iya. Lalu yang lagi joget itu rai itu bagian bumi kan putih. Iya. Kalau tengok Arab, ada jiwa senang tengok Cina, mesti tera karuan boleh babi. Lalu nyai lah ya rodo boleh nopo. Panitia pol, panitia roh itu tetap betul, tetap apa? Yo, yang macam mereka. Pengenan yo maklum ini sebagian begini kan budi. Nah, dia mulai kalau dia ini kan, mau dia kata kalau dia apa? Orang mikir baju, orang mikir apa? Mesti baju ini, apalagi suara. Karena gua bolak-balik ngomong, kemudian jadi dosen tetap buka film kenapa? Korban yang paling gajinya orang aku melasani sampai gajinya enggak dulu. Tapi ya, yang nyalamin anda, cangkemmu gajinya suarga. Loh, gajinya apa? Orang juta itu, aku gajiku apa? Bagaimana karate murah rasa modal? Plastik itu murah rasa apa? Aduh, dan orang nggak mudah tinggal malah larang kafe. Bukan memang kalau lama cara berpikir. Ketika belum ada manusia, tentu panitia ini disebut malaikat orang percaya. Ini panitia Nabi Adam di poros. Ya sudah orang percaya. Buktinya Nabi Adam juga jadi anak turun untuk hamil. Itu panitianya. Tapi setelah ada manusia, ini sudah diwong kita duduk. Setelah ada manusia,
Ada dokter, ada manusia, ada pesawat, ada telkom, ada macam-macam. Orang itu secara berpikir menafikan semua terminologi agama. Bahwa ada telepon dan ada satelit. Orang bisa ke Amerika karena ada pesawat. Nah, ya sudah orang akan mengusurkan sesuatu yang kasar. Padahal bisa saja menurut Allah, pesawat sing liwat, mulai satelit sing mengorbit. Cara Allah sing libatno malaikat. Siapa yang bisa mengendalikan tata surya, sistem oksigen? Siapa yang bisa ngatur angkasa luar, angkasa lihat? Pesawat mau melok nganggo, satelit itu melok nganggo. Tapi sistem-sistem sel-sel dalam alam raya ini, sistem tata surya itu dalam kendali dia. Apa kan? Kira-kira panitiane menurut apa malaikat? Panitiane malaikat. Sekarang kapal berjalan di laut. Tertib gara-gara angin sing ngatur malaikat. Engko gelombang laut ditentokno posisi rembulan. Sing ngatur rembulan malaikat ngomong manusa. Sehingga kalau ada cerita Nabi Ibrahim kayak waktu pangeran ngendikan panitiane malaikat dia percaya wae. Ya cara lahir sing nganggo tiruke nak Allah kok cara malaikat ngene apa? Malaikat. Lah ini kebodohan manusia. Itu pentingnya wong alim. Orang alim itu bisa menjabarkan logika-logika, istilah-istilah. Malaikat itu kayak apa? Paham ya? Mereka manusia lucu. Ketika Nabi Adam pertama diciptakan, uang gampang percaya nak panitiane. Tapi setelah manusia itu wujud berjuta-juta, terus awangannya malaikat tidak ngambil Malaikat aku sama, wedo benar mati. Iku ngenteni dibaca Allah. Ini kok ke mati di sebelah. Mungkin yang mati ini manusia orang malaikat. Kau kena mati tampung libat sama manusia, kau jangan tinggal sing mateni. Jadi kita dengar, mati di mobil hasil. Wah, ampun. Ya ampun, mau terlopen gue teh. Nak mati mulu mesti libat manusia. Bukan kus malaikat lah. So ini pentingnya wong alim lah yang bisa menteror wong sing batil, paham sing utek ya. Makanya sampai jangan berharap pulau sopan. Dua nanti tua lah tetap miso antar. Karena memang orang alim itu boleh miso. Nabi Ibrahim itu biasa miso. Ketika Nabi Ibrahim nuduh berhala sing cilik-cilik, terus palu nih untuk apa itu tidak kok berhala paling gede. Entah koi. Apa yang sing nuduh? Yo sing gede sing bawa palu. Tapi nek apa? Dia pengen jadi pangeran pilihan dari mau nopo disayi kayak ini. Lalu kok kisahnya, tapi berapa pertama nonton? Dia menjadi pengiran dia mau nopo. Jancuk, ketemu terkelek. Kapan berolok, itu nutui berolok dia kurang mungkin terkelek. Jadi Nabi bilang, ufil lakum, gue tambah kakean, tambah jancuk, ufil lakum, gue tambah jancuk. Jadi itu cerita di Quran, ufil lakum, ufil itu artinya apa jancuk? Ufil lakum, gue jancuk kita. Wali mata buduna minggu lah, tak pengeranam itu jancuk. Apalah tak gini, tak kembali ke dia terus anak berolo, gak mungkin nutupi anak buah, kok malah betul. Yang perkelek itu kue orang aku. Mulanya rata-rata lama mulai dulu kita minta kemelek, nak kiai haram, sampai sekarang haram. Lama itu boleh, kenapa? Memang tradisi hujah ilmiah itu memang kadang harus begitu. Makanya banyak cerita ulama yang arogan. Misalnya di cerita kitab-kitab suatu saat ada orang pemuda tengah waris. Ya Pak Kiai, kenapa setan disiksa di neraka dianggap disiksa? Setan kan dari api. Berarti kalau dia disiksa di api kan happy-happy saja. Karena api kena. Ya ini juga jawab. Mek lemah di sawur norai ini. Paham? Orang dijawab. Mek lemah. Menurut apa dong? Ting lemah kan sawur norai ini. Ini pun. Loro dong, loro. Dia lemah kena lemah. Kenapa? Itu di kitab-kitab memang paling tepat, jadi dia memang harus begitu dia cara jawab. Paham ya? Jadi ulama dengan dia itu beda. Ulama itu kurang dari dia. Dia memang sejarahnya begitu, memang cerita-ceritanya begitu. Kalau sampai atau nyontok nongan di mana, paham ya? Mau misal-misal dong, ayo orang nanti mau tadi.
Jadi cek terkendali. Saya. Lalu ulama dulu itu memang gitu. Jadi saya punya cerita banyak tentang hak-haknya ulama. Karena ulama lah yang dididik pangeran kul falillah hujjatun. Dan itu kayak qadiyat seorang ulama besar di ngarang buku Mustafa. Buku punya cerita banyak. Termasuk Imam Suyuti dalam kitab Itqan itu punya cerita banyak. Gabun, kaifa jadalan Nabi. Bagaimana perdebatan Nabi. Waduh ceritanya termasuk misalnya Nabi nanti keterucut ngendikan laat bawalah tiarota, wala soporo, wala enggak ada penyakit menular. Wong Yahudi senang karena mereka Yahudi itu pinter-pinter ngerti nak untuk budikan itu lari untuk waras itu lari yang budikan. Karena ternyata yang waras budikan Yahudi senang karena ingin mempermalukan Nabi Muhammad. Nah teori ini tak. Nabi diceluk di depan umum. Mas teorimu salah. Jarimu ora penyakit menular. Ternyata untuk sing waras iki tak jejero untuk sing budikan dalam nopo budi. Berarti orang penyakit menular. Tapi Nabi ternyata sampai jawab. Oh, paman Abdal Awal, si budikan pertama ketularan soko. Ternyata Nabi gak tertarik bakat sing ketularan, tertarik sing budikan Ini wong Yahudi ternyata masalahnya orang sing ketularan tapi sing pertama. Paman Abdal Awal, sing budikan pertama ketularan Muhammad itu ya asli. Nah itu kecerdasan. Ulama itu mewarisi apa? Lah sifatnya Nabi itu seorang populer nih wong soleh itu fakona. Wong soleh itu sidik gelem, jujur ra karuan nganti marah saking jujur. Tablet gelem begitu pidato. Sidik amanat gelem to jujur. Sidik tablet gelas gelem untuk tidak apa. Tapi sing ilang apa kecerdasan butuh bina. Bina butuh nekat, orang pasti senang duwe, senang mimpi. Jadi ulama, jadi dia kata semua butuh nekat. Usul final, pasal mau final, orang harus tinggal final dan terus dia senang. Nanti tahu-tahu kok dianggap. Terus senangnya yang dia, senangnya ya kau urip ya. Ada yang bilang ya kau urip ya. Nah kamu di soal itu terkenal kamu. Mengalir di tamu-tamu dan jualin no. Teman kepengen boleh orang lain sebelum disuani juga, aku jual orang. Nah, bensin pulau dia, senang mengalir nopo. Terus begitu juga Imam Suyuti cerita dalam perdebatan Nabi Musa. Nabi Musa itu debat kadang keliru. Suatu saat Fir'aun itu mengundang Bolo Wadion, kepengen debat ketuhanan, contohnya debat teologi. Pangeran Musa apa? Nah, Nabi Musa itu jawabnya sudah benar-benar cara Nabi Musa. Rabbus samawati wal ardi, yang mengirani langit sampai nopo. Tapi Fir'aun ini sama. Soal mengirani yang bumi tak terangno. Ma'alim tulakum min ilahin. Aku melaku ngetan mulor ngalor itu. Tak rohku sudah di pengiran aku. Ini budak. Dan Nabi Musa itu bantah. Kalau pengiranku neng langit, ngundang Haman. Haman itu arsitektur yang besar. Ya Haman nili. Sorhal lali abluhur. Haman aku gaya no piramida. Wanti sing dulu. Soalnya piramida Mesir warisannya Fir'aun apa yang delok nopo pengen. Soal pangeran kemungkinan langit gampang saya aku tak gaya piramida kapan-kapan nak delok nopo. Nah aku ora pangeran berarti orang pangeran. Saat pangerannya ya aku. Musa merokok kalah karena nggak bisa membuktikan ada Tuhan di luar Fir'aun. Tapi Nabi Musa punya jurus itu. Nabi Musa di depan umum, yaitu ada pegangan Fir'aun. Mensifati Tuhan itu sederhana malah. Rabbukum wa rabbu abaikumul awal. Pangeran Allah itu pangeran yang mengirani buyut-buyut sendiri. Wah itu banyak pengawal Fir'aun terus diam-diam iman. Nah Fir'aun ini pangeran berarti dulu udah ada Tuhan. Karena Tuhan baru lahir kemudian. Jadi Allah disifati. Pangeran itu yang mengerani buyut-buyut itu langsung ada yang iman banyak meskipun sembunyi-sembunyi mereka tersadar kalau Fir'aun Tuhan berarti Tuhan baru ada di era Fir'aun lalu bisa sebelumnya Fir'aun lahir orang-orang Tuhan padahal itu orang langit bumi orang-orang pengeran yang lahir kemudian Fir'aun ngamuk-ngamuk awas sampai tak salib jadi kalah debat kalah apa? Lalu ini jenisnya patok.
Begitu juga Nabi Ibrahim. Ketika Namrud tanya, ciri Tuhan kamu itu siapa? Ciri Tuhanku itu yang menghidupkan dan yang mematikan. Namrud itu teke ya eleng ono wong tawanan loro diceluk, iki tok dipateni, iso mateni aku. Padha to mbek pangeran Namrud. Yo itu murid iki tak baro cek nopo. Berarti sajane ora sambung juga di waktu mateni. Wong ora waras Namrud umur. Akhirnya Ibrahim ganti hujjah. Fa inna Allaha ya'ti bisyamsi minal masyriq. Pasti dia minal ya nak ngono ngene wae, pangeranku iku sing nglakokno srengenge kok wetan kok kulon. Nek pangeran saiki kok kulon ngetak. Terus pabrital lagi. Jadi debat itu ora ono wujude lah, yang penting padha matine, padha mati kutune. Nek kita warai, misale bojomu ngomong, "Aku kecewa ambek kowe, wong lanang kok ngene iki." Kowe kudu ngomong, "Padha, dadi jelas." Ora terus kowe melungker ya kalah kena melungker. Waduh, dimeke kecewa ya aku nopo. Rumah kamu kontak. Aku ya nopo. Waduh kan arep seneng kayu gitu ngono. Wis nek kira-kira kono ora seneng, kuwi yo seneng sik lor paham. Iya ben gak rugi kan. Posisi ora tepi. Nabi Ibrahim yo padha karo Namrud takok ngene. Lah kowe apa iso srengenge kok kulon kok ngetakno? Yo padha ora isane. Tapi kan setidaknya ada kesimpulan, nak podo raisane sama-sama tidak tuh. Ya, itu kepentingannya Nabi, ramu di kepentingan nak podo raisane. Berarti sama-sama tidak. Nah, itu cara Nabi itu menang, itu untung. Penting Namrud dipermalukan bahwa dia jelas-jelas tidak. Ini disebut kul falillahi lahujjatul. Mana cukuman, bantah wong alim, mari kuala. Wong alim itu yang mewakili hujjatullah di ahli. Ya hujjatullah loh. Karena orang alim yang bisa menjelaskan, ini disebut di Quran. Quran itu apa? Sebagian tarif Quran itu orang kok yang ambil buat jelas itu. Sebagian Quran buat jelas ini mushaf. Kowe maca napa mus? Tapi sing jenenge Quran hujjah sing disebut sing diselikur bal wa ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Jadi Quran itu ayatun bayyinah. Ayat yang begitu jelas tapi dengan syarat fi suduril ladzina utul ilm. Iku ning dadane wong sing duwe napa? Ini ku para ulama. Karena ulama lah yang tahu sel-sel Al-Qur'an untuk menjadi hujjatullah di akhir. Di pulau bolak-balik ngaji dan berisi. Dan di mana-mana kalau ciri utama ulama itu dia akan berhujjah kayak Quran. Quran berkali-kali melepas jenazah, sering dikorban begitu. Quran melepas jenazah mati, keluarga kalau ampun susah. Wong mati itu biasa. Allah itu gak ada reputasi ngelola orang yang sudah bernafas di kuburan. Ini itu janin. Janin itu sudah bernafas butuh oksigen. Nenggone gua garbane itu ijek dipendem ambek air nopo ketu. Itu kayak apa? Padahal sudah butuh oksigen. Butuh oksigen ibu renang. Ibu nopo? Mono jana air ketu. Kadang boe mangan sambel. Mujar-mujar itu. Tapi Allah begitu hebat, bisa mengatur sistem kehidupannya. Ya. Padahal sudah hidup, sudah butuh gizi, sudah butuh orang. Lah reputasi Allah yang begini ini bisa dianalogikan bahwa Allah pasti punya reputasi yang sama saat kita setelah meninggal. Nah, orang alim lah yang paham saat Quran misalnya ngendikan wa id antum ajinnatun fi buduni ummahat zat sing iso ngelola zaman kowe dadi napa. Mulane kula kadang donga ya latif amin saya alim-alim iki donga. Ya Allah, Engkau punya reputasi ngelola kehidupan saya zaman saya masih dalam kandungan ibu. Padahal saya tidak bisa ikhtiar raiso utang BPKB kan paham ya. Yo ra iso ngadokno propo. Napa malih sakniki muni. Gusti jenengan iso ngatur rezeki kula zaman kula masih jadi janin dalam kandungan iki. Kalau orang pinter enggak dalam BPKB, orang pinter golek bank, orang pinter gawe propo.
Masa setelah saya ikhtiar, pun lincah, malah raduin apa? Wah, buatan pas kok. Jadi orang saya itu lama. Semua reputasi Tuhan itu dijadikan dalil untuk memastikan bahwa Allah benar-benar ala kulli syai'in. Nah, maksudnya Nabi milih ngaji karena ngaji yang begini itu mesti benar. Ya mesti diganjar. Tapi nak dulu nak tepat itu ibadah. Ini nak tepat. Tapi ngendikan Nabi kabeh iku apik. Nek foto-foto apik kan yang apik sing mesti to. Apik sing nopo? Cuma timbang karaoke ya nopo. Timbang ukur ning masjid kemulan nasib jatuh nopo? Timbang hitam ini nopo? Ini penting kalau aturakan. Terus Quran itu hampir 90% itu hujah tentang kebenaran itu. Nah itu butuh fatona, butuh kecer. Itu kalau ada orang alim itu tentang sakit terang yang mana jelas itu matur nuwun ngaji dalam Imam Suyuti kalau ulama-ulama. Lama alim pun suka pun. Sampai ngaji ulama sing jero. Ana kula mate saya ulama di sini saya kadang-kadang. Alasan kula sing kangelan saiki aku malah kon mate saya terus sing kabudut ben mate saya aku enggak teng. Ono kabudut enak suara kok ngadepi wong pidol-pidol wae rugen. Lha tenan kata lho kiai iki. Gusti kula niki jenengan ulama niki dolano jenengan. Bangkune kono kabudut di swarga kok sing kangelan rumah napa? Bangkune gak didongakno. Sing waris to kitabe ya aku jek urip umumnya orang itu kan mati kayak itu kabudut. Nah, kula niku nggih separuh mawon. Artinya separuhnya mereka harus mati kayak saya karena lho nggih to beliau kan bisa napa mending. Sing terus mati ten. Sing urip kan. Sing urip nggih kula terus nurutan malah rusak to kitabe waktu. Paham ya, terus iki kula kana mau aja ten. Bayangno misalnya sampean gak tau ngaji. Ora ana ulama, ora ana kiai. Anane wong kafir sing cara berpikir urusan di dunia itu banyak, Tuhan banyak saja tidak selesai, apalagi kalau satu. Andaikan kita ketemu kiai, ketemu nabi, dibombardir sampai logika begitu, tentu kita sampai sekarang pun cara berpikir demikian. Tapi berhubung ulama sing nerangno tauhid, pengandian-pengandian pangeran loro kemungkinane sitok kepenudan sitok ora tukaran. Nah kasih hujan berarti pangeran sing ora kepenudan kalah. Nah sing kalah ora layak jadi. Misalnya foto-foto sepakat jadi udan, terus udan sing dadi iku pune disendi. Nah pune dhisik sing menang berarti sing terlambat ora usah dadi pangeran. Pangeran diterlambat. Misalnya barang jadi kabeh, gak mungkin cara teori akal. Barang loro iku ora iso kok. Barang loro ora mungkin disebab di. Jadi ini logika-logika untuk memastikan bahwa Tuhan itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Somat lam yalid wa nahu walam yulad walam yakullahu wa nahu. Dari yang era awal-awal wonten Islam itu mengira tinggi yang berjangkaan. Ini disebut aja'alal alidata ila wahida inna hadza la syai'un. Paham ya, terus ini pentingnya ngaji mesti. Ya terutama dengan kita, mengambil hujan. Ini penting kolaborasi. Kok yang kadang berlebihan. Tak cuma 1 jam kuat, ngaji 1/2 jam dengan. Padahal ngaji bakat hukum, tak tampoi. Misalnya sing dungo, dia mau dungo mau coba. Istighfar terus berseru benati padang. Mulai sapi padang di 10 pengiran dungo mandi, lele dul sing marai ngene iku. Sopo. Kowe kok roh nak dungo mandi beristighfar sing marai itu. Kiai dan ulama. Orang itu ulama barang itu sombong, ulama orang tahu dulu, yang tidak kakek ada no. Malah kakek yang dulu malah tuh eloro malah rakut malah apa? Bukan sakit, ulama bukan terlibat bukan. Karena yang meriwayatkan hadis aturan dulu disebadani wudu masuk kiblat artinya sing wudu. Ngono iku sing riwayatno di nopo? Sing iso maca kitab ulama. Ya ini terjemah kadang iso. Tetap ulama. Mana bolak-balik kalau nanti cerita nih. Ono wong mati syahid, wong lomo, wong pikir kiri sabar ning situ suwarga.
Ulama jadi sing mati syahid. Saya yang harus masuk surga dulu. Karena sesuai gawe Nabi mati syahid itu surga di. Jadi sing marah. Orang Nabi bolak-balik akhirnya sabar swargane. Jadi sing ora dari Nabi sing tukang bangun masjid sing ngomong swargane di. Jadi terakhir ulama. Ora dari Nabi nak ulama swargane. Akhirnya Jibril kan bisa. Jibril bisa. Nah, Jibril pinter tak kok ya. Kira sabar, kowe nganti sabar sing ngandani sapa? Iki kiai. Wong sing jihad nganti mati, sing ngandani fadilah jihad sapa? Ya Pak. Wong sugih lomo, sing mari ke lomo sapa? Nantuk ganjaran. Ya napa? Pak Kiai cari mereka Jibril. Benar ngono, Pak Kiai iki kudu swarga sing mergo sing tukang. Mari, lha cuma kiai ini wae. Mbak Kiai itu sering tapi masalah itu kalau mondok kalau nanti di kiai sing sugih. Lah iku paling perkara iki. Mulane saya kira itu belum ngomong juga ning dunia akhirat menang ya, pantes menang. Pantes saya juga kan itu akhirat tidak apa. Tidak menang. Ya menang bisa kan artinya saya kira termudu tapi terburi perkara deh. Pak Kiai ini kan untuk gol pertama. Akhirnya kiai bisa mulang, bisa ngaji, bisa macam-macam difasilitasi sing Sumpah itu salah satu rumah. Kau jadi terkurang hati bener. Kau rapati bener. Bener jadi simpel. Kalau orang urusan di TikTok, si suaraku apa sih dia enggak mau. Mau mesti dawar. Wakul ibadi, wakul lan ucapan sira kabeh ibadi maring sira kalau itu lamun mukmin nek kamu mukmin kabeh. Yaqulu supaya mengucap sapa ibadil Bukhari maring sira kabeh mengucap al kalimat dan kalimat. Allah dirupane kalimat ya kang dilati ahsan wis. Inna syaitana ta'ala syaitan yang jauh bisa merusak sapa setan. Yusidu dikese merusak sapa setan binadum antara kita. Inna syaitana ta'ala syaitan iku kana sapa setan sing maring manusa ana iku aduan iku musuh mungkinan kan jelas. Bayinal adawati fisik banget oleh musuh. Wal kalimat itu kalimat allati ya ahsan kang luwih api iku ya ta kalimat surah hukum alam. Surah hukum de pengeran sira kabeh iku alam luwih pirsa dat sing pirsa hukum ing sira kabeh. Iya salam mengesahkan bahwa Allah yang kamu kau lagi sura Allah sira kabeh. Allah lagi ditorba di lan torba iman dengan iman. Au iya sya utawa lamun ngersano bahwa Allah tadi bakal nyiksa sira kabeh. Yu'adib mengkoni sosok Allah komisi wakafir ilmu di mati Arab sehingga dan kafir. Wa ma'arsana larang utus ing sunkain siro alih mengatasi kufar. Kue rasa utus mat wakilan ing juru wakil. Kue ku ramati li aku terus tak enakmu rai somat. Fatas biro untuk fatus biro mongko siro ing kufar arah imani ngatasi iman. Wahadal tawiki koblar ambis dan perintah kita di kelantan. Warab buka a'lamu biman bis-samawati wal ardh. Warab buka de pengiran sira alam dat sing wis kersa sing pirsa biman lan wong samawati dan boro-boro lan para filan. Para kusuma lan tentang sapa Allah ala ing kabeh biman lan perkara sakan ana sapa Allah ing ala di ahwali. Ing atase kadar keadaan-keadaane wong akeh. Walau perdana teman-teman utama yang juga ada dina sebagian biro-biro biar berada dengan atas sebagian tinggi. Kita sisi kulin, kelawan musuhnya sabar-sabar sisi minggu saling nabiin, difadi latih dan fadilah. Kamu cakap ini Nabi Musa. Di khususnya bil kalami klan digawi Allah langsung. Wa Ibrahim lan kaya Nabi Ibrahim diulati kelawan status atau gelar Khalilur Rahman. Khullah itu maknanya kekasih Allah Khalilur Rahman. Wa Muhammadin lan ditertempakno apa fadilah Nabi Muhammad bil Israil lan wa atenalan paring sopen sedawu saing Nabi Daud tak paringi zaburan ing kitab Zabur. Untuk mengucapkan sira Muhammad lagu maring kufar, udul ladina ja'antum. Udul mujungo sira kabeh aladina ing wate ja'antum kan nyangka sira kabeh ana tak mengakai ayat dan pengiran menunjukkan salahnya Allah. Kal malaikat iku kene malaikat wa isa lan isa wa uzairin lan uzair. Pala yang mikula orang miliki sapa kabeh kasar duri ing buka mandoro kanggung sang sira kabeh. Wala tahlilan lan ora iso mindah lagu maring mandorot, lagu maring adulio, ilau diriku maring salyane sira kabeh. Ulai kau temong kono kabeh wala dina wong akeh ya tuna kang padha mungkang sekolah dina ing wake asyatan ing jangka pengiran. Ya kaluna padha golek iso to ali daya
yabuna sigule iso baliya ila rabbi maring pengerane wong akeh wakila saing wakila el kurbata tegese parat gitu artiklan ayu bunte dine wong akeh badalun min wami yaqtu badal sangka wawu kang dadi fa'il sing lapak yaqtu wawune wawu jamak dadi fa'il aw yaqtadiha tegese golek ing aliha allati wa ing barang sing wis parat ilahi maring apa pakai baburi apa kali kaya apa landiane apa bayar junalan arep-arep sapa ali atau sapa ngakeh rahmat sing rahmat Allah wae kok punalan uti sapa ngakeh aja kok ing siksane Allah kabeh iki kok liyane kabeh pate pamko kali kaya apa petat una padha dungo sapa sira kabeh ing ali ya mbok anggap ali datan ing pengiran inna ada para kita satan siksane pengiran sira itu ana pada jika rumah kuron iku siksa sing berai wa in min qaryatin illa nahnu iku wa ini Korea dan orang tadi desa, ini dari kesana bapak Abdullah. Ahli deh Korea, orang satu perkampungan, maknanya penduduk perkampungan, ilanah kecuali saya itu di gunung beliku, itu saya merusak neng Korea. Oblah yang kiamat di dunia dina kiamat, bil mauti kelan mati. Aw mu'adzibu, atau engkang nyekso neng gone Korea. Ada bantuan siswa saji dan kang banget sikap di kelawan sifat ini boleh dilandiane. Karena Allah boleh dikamu kono-kono kabeh sing kita ing dalam kitab yang maksud iku maksuran iku den tulis maksudan tegese den tulis pamanan. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ilmihi wa sinata arshihi mudada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ilmihi wa sinata arshihi mudada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ilmihi wa sinata arshihi mudada Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridwanihi wa zinata arshihi mudada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa